Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Mbak Indah. Niki anu legen-legen. Mbak Indah iki piye, Mbak? Mun iki Mbak Indah guru-guru tak aku ki lho. Ajeng malam mungkin kula mboten senengane anu mboten nonton mantu. Nggih. Marta, Mbak. Ya Allah. Mbak Indah iki piye guru-guru Mbak Indah lho iki? Mboten. Monggo pinarak tapi lesean soalé. Sopane ning ndi? Hah? Kursine neng ndi, Mbak? Kursine iki? Oh, iya. Dianu kabeh. Kita melihat yang mau ke sana, monggo. Ya Allah, Mbak Ida nek nang kamar aman. Mboten napa-napa, ampun. Saestu. Nggih, ndang ayo. Aku langsung jujuk ning omahe bule. Enak, guys. Lah nek angger nggih saestu nek nek ngaten iki nek dalu biasane nggih padha klekaran teng mriki, Mbak. Lah nggih. Adem saestu kok Mbak Lipah. Ben ketularan, Mbak, anake mae nek. Amin. Monggo. Ben iso kaya Mbak Indah, mae hati-hati. Amin. Matur suwun, Mak. Mboten kami mawon. Ya dalu gak anu yo, Mbak. Gak enak. Nggih. Lah kula pangkleng nggene basis iki Pak teng mriki nggih. Nggih, tapi saniki pun teng Iku nggone repa mak sing jenenge pindah rono kuwi. Pengajeng saniki. Repa sakmene pengajeng di warung Bayi Bakung terus niki Dik Dewi. Monggo pinarak iki nek karaokean ning kene iki. Halo Mas, aku iki jujur. Tetep payung Mas le. Payung Mas. Sono lho, Mbak. Monggo, monggo. Mas, Bu jenengan nggih mboten ketinggal le. Oh iya. Mbak Lipa iki kok nggih. Kok tangan kok. Mak cegagi niku mboten nenten dek pikiran sampean wayahe lumasi apa ya mboten nenten pikiran mboten sebeteng niat niku pokoke jaman riyen niku tanggi-tanggi angger enten tiyang niliki haji kula nggih duwe rek mboten kula niku minder ya Allah sing niliki dek padha haji kula niku ndepipis teng pojokan pas niliki dene Mas Andi niku Aisto bu ngaten iki terus akhire derek-derek mboten ndepipis ngoten terus e akhirnya niku daftar enten panggilan niku kula pun ngeten anu Mbak Ela sing petugasnya kan Mbak Ela Mbak Ela sampeyan corek lak wis Mbak aku kok ning nguri ae kok mlanggu apa taun nguri aku megak LP wopo ta niku ki sing dewe kali ndae ibu piye lah wong kuwi iso mikire wose yo sampe ibadah lan terus piye lah lho dolong awak amin bernyari bapakmu, masak terus ibu ibunya tolong. Sarung ya bu niki. Enggak lah, tapi beda mbak. Maksudnya beda kotor. Tak dinten bareng. Dia beda. Tapi bareng mbak. Nanti di sana bertemu. Amin ya Allah. Amin. Terus naik ketemu langsung di Yun. Nano bu, buat tenjeran terus nano depo nih mbak. Mas Ran ngono. Gua ya aku nyeluke Omi we. Omi omplong apa? Ombenan apa? Om apa le? Anu, sekalian tanggal kali dosa jenengan aturi le, mak ngatemi karo Mbak Lipah. Kula tanggal kali dosa dalu, insyaallah saking mriki anu jam sedoso. Mugi-mugi panjenengan saged. Insyaallah. Nggih. Mungkin bareng mak e wong lek sri nggih bareng kok mboten napa. Kali dosa. Mbak Selasa iki nggih sanjang, Mbak. Pripun nggih nganu jenengan? Aku yo ngono kok. Lepasane mengke Bupati Blora. Oh, teng Blora iki kok. Nggih, jam setengah 1 malam. Dadi kan kersane dapat tempat
niku mriki jam 10 dari rumah niku ngelolongi saya wonten. Estu mugi-mugi lumeber saged nular teng sedaya. Amin. Mugi saged lumeber teng rene pemirsane Mbak Hani Nima, pemirsane Mbak Lipa Soromonyo, hae-hae ya. Kula pokoke matur nuwun Allah ingkang balas kesaenan panjenengan sedaya. Amin. Ya. Jenengan nek ajeng mriki mawon e, Mak. Kok wonten ta kula sakniki pun dijilet kali ndang njenengan. Nggih. Dedani iki njaluk tulung pirekno ae soalnya dik monyoket mang ketutupan. Nah, kayak ngisor sengkul. Nah. Iya, aku ket mang enang ini. Gila ya, pengennya kan ketok. Ini Mbak Intan yang tinggal aku panggil lah Mbak Intan. Mbak Intan itu pun tengen ini Mbak Intan. Lagi ya, Mbak Intan. Iya, terus diingeti ya. Mbak Intan. Mbak Intan ini sopa pangkling kata ya. Iya. Terus ditututin Riki, kali Mbak Intan. Monggo. Martabene dengan buka monggo dong. Mumpun bareng-bareng. Mboten napa-napa pun saestu. Nggih. Halah. Cila Mak manu tani. Tapi kalau absen ini. Tapi apa jenenge ya? Tentang Mbak. Enak iki lho. Enak. Tak mam nggih. Monggo Mbak Ibu niki. Nggih. Oh. Enak kuwi kok. Mbak tak makan. Monggo. Monggo sekecaken. Niki dhewe saking pundi jenengan? Saking dalem. Dalem. Ampun, Mbak. Jare rumah Mbak Ida. Nggih, nggih. Lah niki anu rumah sampean jenengan sawang kul-kul blanja. Sepupune Pak E sekalian. Sorene Selasa mlebu. Nggih. Nggih niku. Berarti nggih. Niku kok rasane Pak Sinten? Pak Sulfan Kalendang. Lho, ketinggalan nggih niku sak satu kloter kalen kula. Nggih menawi jenengan. Pak Sulfan Kalendang niku ngaku. Nggih ketinggalan nggih. Suami istri. Oh, nggih. Niki tas gendenge. Pemirsa, gendenganku karo Mbah sepuh-sepuh. Sajane niki nek tidak terjadi tragedi-tragedi ya, ijek gandengan, Mbak. Nek kata-kata seandainya seumpama kabeh iki wis tertulis dinar ning dalam Mahfud. Ibarat apa ku jenenge daun yang jatuh pun sudah di sana sudah tertulis. Urung karuan pamane ya pamane karo urung karuan aku kekek isek umpama jek bersama Pak Am urung karuan awak ketemu Mas Dimas dan urung karuan kita ya ber YouTube. Jadi kabeh semua ku wis ditulis renik-renik Mbak Indah ngono lho. Insyaallah kok nang lebar haji mungkin sakit oh bareng ngoten nggih. Bareng. Nah, kentenan. Tamune nggo jajan dhewe pemirsa. Walah kok repot-repot jenengan iki. Monggo, Mbak. Monggo, ndang di mam. Ketang ireng lho itu. Dereng durasine tesik 9 menit niki 10 menit. Gawe sing dhuwur. Nggih, kados ulang. Monggo. Pokoke wis to, Han, gak apa-apa. Iki tenan iki. Saestu. Iki ning channel sapa? Dhani apa Dik Monyo? Oh, Dik Monyo. Iki kok bar iki gawe ning ngene Dhani. Nah, saiki ngono. Gak apa-apa. Pancen silaturahmi iki memberikan umur panjang dan menjauhkan tolak dan juga numbek menambah rezeki, rezekine dilancarke nek silaturahmi. Begitu. Ya, begitulah. Salah Reva Salwa buntel-buntel. Telepon karo Menteri Perterongan Mas Dami. Mas my bestie. Daung ini anu wi Salwa kon rene kon ngewangi apa bungkusi tomat terong lho Mbak kan wong gadu warga gadu sing duwe tanduran kan ngepule kadang nuni Mbak Dami. Terus Mbak Dami iki kan opo
Mboten nang jenengan mboten nglewati. Terus mereka lho, mereka menggadu nggih. Mengke dibungkusi, dipontrok-pontrok wonten terus katon beta teng pekan wonten. Mboten dengane anu le, selak nggene Pak Garmin. Pak Garmin iku puskesmas. Niku pundi dalem kula nggih mriku. Niku tesik mriku pokoke sekitaran Ringin, Ringin Dadu niku. Enaknya Garmin. Kongguan asli, Bos. Kongguan dikulungi sing kenek nang omah dhewe. Oh, anu roti kongguan. Masih iku putrane Pak Garmin. Nggih, pikantuk anu putrane Pak D kula, Pak Mairan, si Mairan Merang. Mbak Selasih. Tetep wae kok ngaten lalu. Dek monyo, kuwi lho, Deni ndang dimangga apa-apa. Wis toh, santai mawon. Isui dhewe teh iso ya kacang. Ngar aku bare pa menjauhi. Paling yo mok siji loro nek kathah, heeh. Kathah mboten. Iki kok menempun ae. Iki pokoke nek urung 15 apa 20 menit ora tak pateni pokoke ben. Anapa tidak melos terak madang ni sampai apa di pelak pokoknya yeah. Pelak gini merok pokoknya melampa hijing hijing tadi buat dia sebelum melampa mungkin panggil terong tadi aku gini kulo konten satu yo satu macam ni lah senin gini tiga hari pokoknya nak jaringan saged kali mak ngatemi kali diunyo kali dihani monggo derek buat nopo saes tu malah seneng nak sing ngeternak kakek yo mbok engko lek Sri nggih kula anu. Terus ajeng nderek lek si Yong Sri niku. Mugi-mugi lumeber wonten. Amin. Mbak, tapi lho anu iki. Dik. Lha sesuke kerjo iki, Mbak. Oh iya ya. Oh. Heeh, Ding. Jadi nang pamane Prima tak kon nginep kene sampean. Tenan, ora apa-apa kok ben popong mini ning kono. Ngono penak, mari yo masuk kerja. Anu dek nenek lowongan repa kandani berabak buk iki nenek wis tak kongkon ngelamari mbak melo wis sampean kongkon wis bolak balik ayo tak kono ngono iki soalnya anu mbak akeh bocah lebonan anyar oh lagi daftaran Oh, maksud e iki yo mbene nenek kegiatan ngono lho. Dene ning omah iki malah pegel bocah iki bingung pe apa. Iya, Mbak. Iya. Nggih. Bosen ning omah. Ra ketang anu kan. Aku bosen iki ning omah nek tamu akeh. Langsung wis gak dibales. Ngoten niku kan raketang sithik-sithik ngoten saged gadah tabungan nggih, Mbak. Ngoten saged nabung, pengen tuku iki iso nganggo duwe dhewe kan seneng ngoten le maksud e kula. Nek iki kon jajal tak omongane neh ya. Bocah kuwi iki mari ruwet, Mak. Ruwet niku, Mak, repane niku. Saestu kok, Mbak. Mbak, ndak mulai nek wong omah iki ana dijo iki ratane kono piye nek alas opo. Aku tak kon jam mulai, Mbak. Nggih. Ya ora tak usah mari. Soale lewatane ana salah. Tapi repane niku girian niku wangsul pas teng ngene. Angkringan dulu ngoten niku pas mboten diantar Mas Rido kali Mas Bayu kan macake sengaja didamel macak kados tiyang jaler nggih. Gua ketan ngeten terus niki brukut ngoten terus aran-aran ndo aku rasa ben terdaftar pengingatan. Jadi kados repan niku wis terlatih. Lah nggih kula damel ndok wis tong hati-hati ya yo kula nek mantuk. Nggih. Sampun jenenge lare estri yo. Sampun. Oke, wes. Dul. Dul. Oh, ya. Berarti dulure Bu. Niki berarti sok satu anu mbek ibu dulu. Nggih, sampun. Nggih. Mungkin paling tang mriko pas nganter lho. Nggih. Bu Endang nggih iki ketinggalan. Oke, nanti dilanjut lagi. Tenang, ditutup. Wes kok meh tambah ya apa? Mbak ini pripun rasane jenengan? Oh ya, ora leh ditutup iki ora leh ditutup. Mas monyo sekolahe pripun? Wes dira lu tak tutup. Bye bye.